Wanti-wanti supaya aja padha wedi. Panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Matius bab 10 ayat 26 tekan ayat 33. Aja wedi nadyan dedeku gedhe dhuwur lan praupanku njenggureng kaya ngene iki, nanging aku ora galak apa meneh nganti mbrakot. Kandane Mas Bimo karo nyalami aku. Lah piye ora prindang-brinding ketemu Mas Bimo kang sakmono gedine iku. Ketemu pisanan meneh. Mula ya tinemu nalar nek aku minggrang-minggring. Wong rung kenal lagiane. Ing waosan dina iki Gusti Yesus uga ngrembug keporo paring pitutur marang para murid dalem supaya ora entuk padha wedi. Nanging tembung wedi ing kene kagayutake karo ayan para murid jroning martakake kabar kabungan dalem. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 10. Ngatasi rasa wedi banget wigati jalaran jroning martakake kabar kabungan, para murid bakal adep-adepan karo wong-wong kang padha ora seneng keporo nampik marang para pendhirik dalem Gusti mau. Wong-wong luwih seneng urip keceh dosa tinimbang bangun turut dawing Allah. Mula tekane para murid mujudake ancaman sempulure tumindak dosa. Ing perangan liya, warta kabungan kudu kawartakake kanthi tuntas, ora ana kang ditutup-tutupi, ora ana kang disingidake. Mula ayan para murid pancen ora enteng keporo kasangsaran lan pati tansah nginceng ing dalan-dalan. Iseling to pangandika dalam Gusti Yesus minangka cecalaning pangutusan, menawa para murid ing ngutus ambyur ing satengahing asu ajak. Rikala rasa wedi nguasani atine para murid bakal terus gojag-gajeg, mandek mangu sarto ngedap, saengga ayan ora bakal bisa katindakake kanthi munjer. Mula Gusti Yesus paring piweling supaya para murid ora padha wedi nganti kaping telu. Dadi aja wedi marang wong-wong kang madeg mungsuh lan nganingaya kowe. Dene piweling dalam Gusti iki linandhesan kapitayan menawa Gusti Allah bakal ngreksa para juru karyane. Wong ing atase manuk bae kareksa ing Allah, apa meneh manungsa, manungsa utusan dalem meneh. Mula saka iku, kowe aja wedi, kowe luwih pangaji tinimbang manuk emprit. Poros tresno PLM kinasih liwat sakramen baptis lan krisma, awake dhewe para pendhere dalam Gusti Yesus ing ngutus martakake kabar kabungan dalam Gusti. Akeh manungsa-manungsa ati asu ajak ngrembaka ing sakiwa tengen kita. Mula piweling supaya ora wedi jroning martakake kabar kabungan isih lumaku ketuk ing jaman saiki. Gumolongake tekad sarta nggregutake kekarepan kudu terus katindakake. Pepalang lan pangeridu bakal terus kaadepi. Panindes lan pangancam bakal terus dumati, semono uga karo bebaya lan kaningaya. Mula kupiyo tetep sadar menawa sih kuasa dalam Gusti tansah rumeksa dadi banget ing wigati. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asmu dalam Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, kawula mujud sembah nuwun awit timbalan perutusan martosaken kabar kabingahan. Nanging kawula tetep nyuwun kegiatan sarto panego dalam do Gusti, langkung-langkung penget bilih Allah Yang Rama rumeksa tansah njangkung kawula, saengga tansah nambahi anteping manah kawula. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka samenika sarto ing sak rami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.